Piye ya, Lek? Sawah iki ketoke tahun iki ra sida panen. Ning apa meneh? Ya piye ya? Pangan wereng. Ora. Totali manuk. Ora yo an. Musim udan lho. Anu, iki jane perkara niki gur garing abuk. Sing tuku abuk kuwi angel, regane larang, gabah regane malah medhuk, anjlok niki terus piye menurutmu? Lah. Lah iya ta, Tong. Astagfirullahaladzim, Masya Allah. Esok-esok kok iso do ning kene to iki? Monggo Pak Lurah, Bu. Wah, ya wis dong yop-yop sik. Tak celokne bapak. Ngaget-ngaget ya aku wae. Mbok menawa dikek-kek kopi. Ayo tengok kene sik nunggu. Ini karo Kene karo jagungan nunggu kopi. Lurah. Iya toh. Jos. Wis kondang ngawal Pak Lurah. Dhewe gaweane apa? Wis mikir sawah kok keri-keri bae. Oke, Bolo. Masuk. Oke, Lek. Iya. Ya. Semangat, Mak. Ya, baik. Kowe ngopo to, Pri? Wah, esuk-esuk ning kene iki ning kelurahan ki lagi enek bansos. Ora mbok amanke piye malah esuk-esuk ning kene iki? Lah kula nanggo jenengan ngamanke piye gaya abdi negara bareng kok. Wis yo karo aku mangaturane ngamanke bansos iki. Oke, siap. Bapak wis budal. Esok-esok kok wis udan ngene. Wis ra apa-apa lah, aku tak ning warungnya Mbak Endang. Tumbas gula pasir. Dadi engko nek bapak pulang, wis ta gawe kopine, wis temen Pak. Gulane tak mangkat ae lah. Bu, Bu Kades, Bu. Loh, Pak Deni, Pak Kades wonten griya, Bu? Pak mboten wonten. Lah yo tak padosi niku. Nek nggih, Nggih. kelurahan karena ada pembagian bansos. Lah niki? Ngerti ki, Mas. Lah iya. Soalnya pas aku mulai ki wis ora ana. Coba sik tak teleponke ya. Oh iya, Bu, nggih. Sik. Tak ambil HP ku dulu. Ya aman kok HP ku tuh. Bapak. Sik nggih Mas Deni. Tak telepon ke sik. Sik yo Mas. Mas Deni. Loh, Mas. Oh, lah bala. Wis ilang ngono wae. Tak mulih nek lah. Bar salat wis nyup ning masjid sik wae ya. Udan ngene kok ya ana. Nggih pajeng lak napa pun yaketen pun kesel. Wis udan. Ya iki pokoke alhamdulillah ki mau penyaluran bansosnya aman, lancar, terkendali. Iki ya rata, Pak. Rata aman iki wae ya. Berkat kowe bareng mau ngamanke kan dadine alure kan iso penak ngono lho. Kabeh iso kebagian masyarakat. Oh, lah ning kono no. Pak Lurah. Halo, Den. Ah, golek barang kok. Ini masjid iki bar salat udan nyup sik. Ning ngoten. Iki yo ngopo ngono lho. Nggih dalu sios rapat tim sukses boten. Tim sukses apa? Rapat apa iki? Iki yo ngopo ling Mas iki. Tim sukses. Lah jenengan mboten nyalonke dadi Pak Kades to? Oh sik. Wong rong sukses arep sukses e wong. Iya. Tim sukses Pak. Dadi calon lurahnya lho, tak dukung iki. Ya kok mbok nyalon neh ngono iki. Nggih no. Musuhe kaya ngono, Pak. Wes. Enteng wis lho. Genah kowe, genah kowe. Genah no. Saya dupa karane. Oh, dolane dukun ya entuk. Ya nek longgar kok bengi rapat ya bae. Gas no. Oke, siap, Pun. Mengke dalu Aturan ya? Aturan Oke, apa, Pak? siap. Kowe tak golekne masa, Pak. Oke. Oh iya. Oh iya, iya wis kowe melu aku wis. A1 no. Kowe malah ngamanke lho. Musuh darat tenan lah. Ratakan. Sambungi. Wis maju. Wis pokoke tumpah darah. Oke. Oh iya, Pak. Oke. Oke, Den. Deal ya, Pak ya. Oke, pokoke diatur bae. Oke, siap. Nggih. Kok bengi rapat. Pun, ngoten ya, Pak ya. Oke, siap. Aku tak golek masa sih. Siap. Mengke dalu barisak kula laporan. Siap. Nggih. Kabar bae ngat HP. Oke, siap. Ten grene jenengan to. Siap nggih. Ten Pak ya. Sok bro ya. Hati, wis sun. Nggih, Sun.
Mbak Endang. Apa Mbak? Mbak ini meh nitip dagangan meneh. Oh, iya. Ini enek keripik bayam. Kar ini keripik singkong balado Iya. ya Mbak ya. Terus sing wingi pun payu dereng. Sing wingi saloke wis payu tapi yo ijek pira ngono. Oh nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Endang. Nggih. Gula Mbak setengah kilo mawon. Nggih. Lho, Dik Dita to. Tumbas apa? Iki nitip dagangan. Dagangan apa iki? Keripik singkong balado. Weh, kletik-kletik ya niki. Niki sama juga. Keripik bayam. Weh, niki jenengan ki Mbak sing bikin. Mbak Endang. Kopi hitamnya siji ya. Kita pesen ini, Dik. Bawa pulang baik. Balado ya. Ya. Paling laris niki. Iki apa iki? Iki lho Mas, keripik bayam. Oh, Bikin iya. Dik Dita sendiri. Sing Apik iki iram keripik iki. singkong. Oh, Dicipi Mas. tak coba ya. Nggih, sapa ngerti kan? Kalau ada Oh. sing pesen jenengan bisa promosi-promosi ta. Enak banget iki. Nah, iki apike didaftarke sertifikat halal. Sertifikat halal. Yo. Apa niku Mas? Oh, dadi ngene. Sertifikat halal kuwi dienggo memberikan ngei jaminan produk halal kepada pembeli agar yakin oh produknya Mbak Dita ini benar-benar halal. Nanti ada sertifikatnya, ada bukti halalnya. Iya. Syaratnya angel Mas. Syaratnya gampang. Engko sore tak mampir dengan Mbak Dita tak kayak formulir, engko tinggal ngisi. Oh, ada. Ya. Tapi gak ono pajuke to. Oh, gak ono Bayaran pajuke. bareng. Iki mumpung ana program gratis sampai 17 Oktober 2024. Oh, ada. Ya. Mas alhamdulillah. Nah, malah beneran. Mas, sik Ya. kula tangkep jenengan iki anu to, dari produk halal gitu to. Oh, nggih Bu Kades. Oh. Niki kula pendamping produk halal saking Kabupaten Karanganyar. Oh, ngoten. Ya, dados kula ndampingi pelaku usaha kecil, mikro niku supados gadah produkipun gadah sertifikat halal secara gratis. Oh, gitu. Nggih. Sik Mas Agus, Nggih. beneran iki nek ngoten mawi jenengan kersa niki kan minggu depan kan enten pertemuan ibu-ibu PKK. Ya. Lah, tepat sekali jenengan kapureh nek kersa pinarak di pertemuan ibu-ibu PKK. Oh, Soalnya kan banyak kayak Dek Dita ini yang bikin usaha keripik apa kersane perso nek penting Ya. untuk mendaftarkan. Oke, iku. nggih siap. Nggih. Ngoten nggih? Ten Balai Desa Ibu Bati. Nggih, ampun siap. supe. Nggih. Oh beneran Dek Dita? Ya, Alhamdulillah, nggih makasih loh Mas Agus Siap Bu Kades, informasinya. nggih Bu. Nggih, nggih, nggih. Leh jarat wae gak masuk. Tenan ora. Manut tau genah poe tak. Wonge genah kali wis manut tau. Ngene kene genah kali. mana ora iki? Nah, wis tak percaya, Bos. Wis teko iki. Nggih, Pak. Wis, ayo mlebu kene wae. Awake dhewe ngobrol ning jero omah, ya. Ayo mlebu. Ayo mlebu wae. Mlebu. Ayo gasen ka. Ayo. Nggih, Dok. Wis jelas iki ya. Engko ngene. Sing genah iki pilkades wis arep enak. Ya. Pokoknya kowe engko kabeh tak kongkon nyebar foto-fotoku. Eneng warung, eneng pasar, neng terminal, pokoknya kabeh eneng kelurahan we dikei. Ngono ya? Iki fotone jokeh nang ndi. Iki engko tak dungke ditempelke kabeh. Pokoke kabeh kudu enek fotoku. Ya? Engko sing ora gelem milih aku. Habisi. Ya? Oke. Pokoknya aku kudu dadi lurah. Oke? Aku kudu dadi lurah, aku kudu dadi tim sasku kudu sesuk jatah. Oke ya? Iki dibagi, engko bareng-bareng. Pokoknya kabeh langsung ditempelki. Perapatan, pertigaan, proliman kayak kabeh. Oke? Ngene. Iki awake dhewe sing urung ngerti nggone Pak. Piye? Kowe ngene Pak RW wani ora nemoni RW kudu milih aku. Loh, kowe wani ora? Aku ora wani lho. Iki RW kudu diintimidasi. Iki gak enak sing wani.
RW iki engko tak parani. Engko yen neng apa-apa tak telepon nyedak nih Pak RW. Ya, no ya. Iki wis wektune serak entek, iki ndang ditempelke. Yen eneng apa-apa ndang ngabari, ya. Pokoke kabeh masyarakat kudu milih. Sapa? Milih sapa? Pokoke Pak Jarot kudu dadi. Oke? Oke. Bar iki ndang ditempelke, engko ngabari aku bali dene. Ya? Ya wis, hati-hati. Ngundang ditempelke kabeh ya. Ya, kowe nang apa ngabari. Ngene Pak RW engko tak paranane. Bapak, Iya, Bu. Dek, wow, ki kula ketemu kali Pak Dideni. Mati sing jenengan. Oh, iya mau wis ketemu aku ning masjid diparani aku mau. Udan-udan mau nyop ning masjid. Biasanya enten masalah apa toh, Pak? Lembuh ta bocah iki mang lak yo rene wonge. Wis mau janjian ngejak arep rapat kok. Nggih. Pak. Den. Nggih. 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 Nggih, moga-moga penak riyen. Ya, Den. Nek kira ngeten lho, Pak. Sing sopan lho. Ngeten. Pun gua kamu ke pangkat. Endi pamflete kaya ngopo? Tengah lirik. Pamflete kaya ngene iki, Bu. Bangun desa dadi reja. Masuk. Lah iki nomor piro kok renek pilihan iki? Ya dereng daftaran to, Pak. Mungkin riyen lho. Iku tempel isih. Soale gone tim sebelah. Lho sapa? Ngene Jarot. Ini Jarot. Ngene Jarot niku pun masang-masang. Niki ajeng kula serang sik. Wis ora ngono wis ndak kacau balau. Wis tak gane anak loro iki lho. Lho. Wis. Kono tak keren-keren, ini ya keren keteng gene. Ya skip ngene wae. Iki mbok pasang ning ndi wae amren kono. Sing penting warga-warga to. Oh, nggih Pak ya. Iki mon jenengan setuju to? Wis kono pokoke aturan sampun ngono. Gas. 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 Oke, yes. Pasukan siap. Tumpah darah. Tumpah darah tol. Oke. Ngaten Pak ya. Pak Dik. Oke. Ngeramune. Nggih, sun-sun. Nggih, Sun, nggih, Mas. nggih. Hati-hati, Den. Oke. Bapak. Nggih, pripun, Bu? Maksudnya apa toh kok pemilihan kepala desa? Aku dhewe wis mumet ra mudeng aku, Bu. Wis gen dulu si cacah kuwi harus ra mudeng. Nah, sopo iki? Lah kowe ya nempel lho, Bos. Lah. Ora iso pendukung wis Yes. Ya ora iso lho, Bos. Ora iso, Bos. Ora iso iki Jarot, Bos. Iki Jarot. Kene apa? Ora iso, Bos. Rene sih. Ora iki enek apa? Enek apa sik tak tekok. Iki dukunganku ditempleki kono, Bos. Piye? Wes ngene wae, wes. Ngene wae. Saiki ayo ning ngene Pak RW. Disidange dirapatke ning kono. wis langsung. Ana ora usah gontok-gontakan ngene ora ketemu dalane. Wes yo rono wae yo. Wes rono. Pak, kendaraan iki tahun piro, Pak? Niki tahun 2015-an, Mbak. Sing rodok tahun 6 ora enek to. Walah, entene barang kantun niki, Mbak. Golek Nggih, 2000 niki. Nggih. tamu, Pak. Nggih. Ngapunten niki. Nggih. Ajeng enten perlu, Pak. Nggih. Iki ngeten. Sing genah niki kan pun ajeng politik. Oh, nggih. Ajeng pilihan pilkada niki Nggih. kira. Kelurah niki kan nggih ajeng gantos. Nggih. Kula ngeten, Pak. Sing genahe kula iki mriki pindah sowan. Nggih. Kaping kalih nggih ajeng derek matur bilih mengke Nggih. pas coblosan Nggih. RW mriki RW Nggih. kalih welas kedah nyoblos kula. Wah. Lah nek ngoten nggih mboten saged, Mas. Wong niku hak asasine masing-masing kok.
kula pun ten mriki kurang napa. Lah sinajan enten mriki men kula mboten saged Pak anu Mas memaksa kehendak orang lain niku mboten saged. Yen ngarahne saged, tapi nek untuk menjaga napa untuk memaksa atau memaksa kehendak orang lain mboten saged. Lah sire kula iki mriki RW 12 gen wilayah kula Tanten. Mengke yen kula pun dados lurah RW 12 pun aman pokoke Pak. Mengke kula jalane kula gantosi nggih to. Nggih. Mas. Niki enten napa do ramene jamak niki enten napa do regejegan niku enten napa. Setunggal kajenge matur setunggal. Mboten sah sahur manu. Mboten sah sahur manu. Setunggal. Niki wau ten cerak masjid nika. Pihak A niki dan pihak B niku royoan panggon nempeli pamflet ngeten niki Pak. Nah, ten cerak masjid nika. Nah niki makane terus kula beto mriki wau kajenge Pak RW saged nengahi masalahe dos pundi. Oh, termasak. Aman. Sik Pak Den Mas. Iki pamflet opo? Lagian yo, tak kandhani yo Mas kabeh, nek masjid kuwi ora kenek dipasang-pasang ngene iki. Masang-masang ini ora kenek ning tempat ibadah. Tahu? Enggak boleh di tempat ibadah, enggak boleh dipaku di pohon, enggak boleh ditempelkan di tiang listrik, tiang telepon. Itu nggak boleh, itu larangan. Dong ora genahe. Lah lagian ki ya. Bedong niki. Lah lagian ki wong sing arep pilihan lurah lho. Ijek sok tahun kapan kok ya wis rebutan arep gagas royokan pasang pamflet. Lagian ya Mas, masang ngene iki enek aturane. Jenengan ora asal tempel wae. Lah aturane niku napa Bu? Aturane. Apa meneh nek kegiatan itu terutama lho nggih nek meni pamflet kan masuknya jane reklame. Nggih. Iki jane sampe enggak bahas pamflet reklame. Kan ada aturan nih. Harus laporan dulu ke BKD. Apa meneh nek mempromosikan sesuatu, apa meneh gen payu, gen kabeh tertarik, gen kabeh minat, mengiklankan ini termasuk reklame. Nggak bisa sembarangan, ora kena dipasang neng masjid tempat ibadah, nggak boleh dipasang di pohon, nggak boleh dipasang di tiang listrik, tiang telepon, itu larangan. Ada tempatnya khusus seperti itu. Niku enten aturane kados ada. Aturane nggih sokasanipun enten poksi tertentu wonten nggih Bu nggih. Enten Pak, mboten sembarangan. Wonten Pak. Perlu gontok-gontokan kaya ngene iki mau. Tur anu iki wis dirampungne bar ning ngene Pak RW engko wis balik wis kekancan. Kekancan meneh. Wis padha apik meneh, Mas. Nggih, salaman sik kabeh. Nggih, salaman sik kabeh. Nakno yen arep gawe apa-apa mesti enak aturane ngoten to Bu. Nggih, nakno sesuk tim ses saya, besok kita kalau mau apapun kita harus mengerti tentang aturan-aturan. Aturan pasang reklame nggih Bu nggih. Apalagi kita masuk ke desa. Suatu desa itu ada RT, ada RW-nya. Nah, kita nanti bisa laporan dulu sama RT RW izin masuk baru kita bisa pasang. Sedangkan Mas Pilkades iki lak isih suwe. Yo kan isih suwe. Dadi iki dirembuk somben wae ora usah perlu rebutan, ora usah perlu royokan. Sedangkan ana peraturane kaya sing diaturke Mbak iki mau. Kabeh yen bangsa nempel-nempelne kaya ngono kuwi ora sembarangan, Mas. Ya. Jadi kudu manut peraturan apa sing wis berlaku ning pemerintahan. Mantap Pak. Pun nggih, mudeng tanten nggih. Kula mboten sah perlu panjang lebar, nggih kula matur panjenengan sedaya pun paham sedaya nggih. Nggih, matur nuwun.
pamit, Pak. Nggih. Damai. Nggih, monggo nderekaken. Matur nuwun, nggih. Nggih, ngantos-antos.